yen ngerti larane kaya ngene ora bakal mien tak tinggalke ambo kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisan yen ana wektu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan sikap dikasih untuk kadang-kadang taruna semoga Haji Laras Production. Kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu nggo kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke fotomu isih tak simpen nggo ngobati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu raketan sedelo nang ngimpi wis rapopo kita kan saiki bareng ngendi aku mbah ra ngerti weneng karo yombo karo sapa aku neng kene saka ati mung kanggo kowe tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan sapa aku
aku neng kene Joko ati mung kanggo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal yen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak salah ben hubungan aja nganti pisah yen seono waktu mbok ketemu pisan wae tasih kebawamu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas tompo kabeh kenyataan tekan saiki pengen ngendi aku mbah ra ngerti kowe neng kono yono karo sapa aku neng kene Joko ati mung kanggo kowe ngene ora bakal yen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak salah ben hubungan aja nganti pisah pisan wae tasih kebawamu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas tompo kabeh kenyataan aku ikhlas tompo piye kabarmu saiki